Ayo. Ora. Terus terang mawon biasa ta orang biasa lah. Nah, ini sing nulis obat apa jenenge? Enceleng. Bedane karo jarang dipang biasane jadi ilang karo napa jane iki bedane apa Nah, aku ya rapati maksud antarane bedane kowe lho maksude. Antara jalan karo jalan kepang. Nah, jalan kepang ke biyen tradisi biyen ke jaman aku sik bujangan ke jalan kepang. Mulane wong Jumroto. Jarane bedane jarane ndingkluk. Ndingkluk ngono lek sing enceleng iki semenjak tahun 85. berarti lek mlebu telaga mriki 85 sing jeneng Cadelan kuwi. Carane sing dengas sing mulangi wong anu Ndonerjo. Pak Gito Ndonerjo sing mulangi. Tahun 85. bedane enceleng karo jadilan niku nang kreasine Jadilan kuwi nang kreasi antare sing enceleng sing jaman biyen sing model pungjur sing kreasi. Sing jadilan iki sing kaya iki tahun piro wingi kae aku dhewe kena ya. Kita tahun 13 14 tahun bener 14 kae antarane kowe sing jadilan. Malah mewane kowe mau kon jadilan. malah saiki sing Kreasi ngono. gampangane sing ngumpul mah jadilane ya Dik. Kreasi saiki nggih kondang. Tapi nek Matrogo iki gek rada mejen soalé wonge yo ora ono. Merantu. Sing wedok do meteng-meteng yo do wegah. Itu yo meteng. Nek napa jenenge bab sajene kae Sajen kuwi wong miturut bukan jalur apa danyange. Jalur ada jalur kopi susu, ada kopi hitam. Dan pahit, teh manis. Rono aku nang nggon kowe mas aku ora pati genah nang nggon dukune kuwi. Kowe Pak Tarno ya genah. Nang dukune sajen. Pak Tarno. Jadi nang ngono biyen bener aku ketua. Nah, ketua ping 3. Pertama Pak Medi, keduanya Pak Taman, bener aku. Nah, jadi sebenarnya saiki ganti dar. Susu kudune dar kae. Sudah top. Aku mengundurkan diri. Saya itu kok bisa keluarga. Biyen aku menang bagian seni aku ya. Sing bagian Pak Tarno. Sanane sajen maju mundur. Anggota maju sing krenian golek kreasine kuwi ora petugas kreasi ono antarane. Jangan itu tak Sekretaris pendarat. Jadi gampangane teng mriku terstruktur dengan organisasi ini Kajian ku cipta budaya jeneng organisasi kuwi. niku ya 85 kuwi Dik. Model iki. Ya aku Ono gak tri urung ono kok. Tri 87 kok. anu niku modele kok nek ngerti desa diarak niku jane Kae tradisi desa kae. Nah iki yo Kayak gampangane iki baca main iki sing angka pisan apa nggih pembukane ngono ta Dik. Nek niku karo konjur. nggih. Sing konjur kuwi sing tradisi saka kebudayaan Purworejo kuwi jane kae konjur kae ora kok rasane ora asline. Dadi malah dilombake ra kene ngetoni
kreasi, ora ngoten Pungcur itu kalah. Ditamri kenang Purworejo. Sing menang ya Ndonorejo kan kono sing sing duwe Pungcur. duwe Pungcur. Pungcur iki ketake sapa ngari bareng iki sih. Ayo cepet karang sing kowe mula bukane ana kreasi jadilan kuwi ana Pungcur kuwi. Anjene weruh mbunang endi? Jadilan kuwi punang Jogja, punang weruh anjir do tiru-tiru do mundang. Iki buah bunga sak donya ditakoni ditanggap wong para semono andane Pungcur wis sekitar wong 30 40 tekan 50 anggotane. Sekali teko wong 160 ki jal. Awong karo mau sak kecamatan teko kabeh. Dadi yo bos nanggap dadi yo mejen. Nek biyen mek khusus Pungcur tok kuwi mayo-mayo ketangkep terus. Nah wong tertentu sing iso ya dhewe. nek ora anggotane ki jiwane anggota ki tertentu wong suwidak pas suwidak. Ora ono kurang. Kan juga bang ngundang Drogo engko papat kemudian teko loro ngundang anu Kemesung kok teko ngundang 5 teko 50 terus teko kae jumlah ketebon tebu loro wedok to kadang kok teko wong 5 6 asa pernah bulan dan sak anune pawange teko ciri khas klambine niku kan biyen yang ana kaya abang ya. abang ana sing jeleng Pungcur abang selane rompi biyen ireng Niku kan nandi-nandi yo kuwi ana kembangane kan awal ngono gitu. Tukang ngendi-endi abang ngono kae ana tuan ngriyo nang Jambe nang Lampung ki jadane ana apa jeleng iki jane abang nang Lampung aku weruh nang Riyo tok ulangane aku nang Riyo nang Jambe ya kancaku berarti sing teng Lampung enten Mbak wonten Lampung nek napa sih jeneng jalan dengas ngono tapi jaran sing ngas niku sing Pungcur niku sing nek kesenian insling niku sing main niku enten pinten tiang Mbak wong pitu wong pitu niku mun kalih sik gamel nika napa urung nggih pemain tok Sing nari yo. engko ngono sing oncolonge siji oncrong niku napa Mbak oncol pokoke ngarepang Oh, ketuane dhewe ketuane ketua niku ketua namine arane oncolong onslong penjembrene penarine telu oh niku anggotane niku ganjel napa harus tuju napa pripun Mbak nek sing pemaine joget nggih asli pemain nggih ya kuwi tetep ngono kuwi pitu-pitu ngono oh pitu-pitu saja maneh pitu sajane wong pitu nek ana wonge Nggih. sajane wong pitu Berarti kiwa telu. kecuali ra ono ya engko wong Saentene. bisa wong 5 bisa Intine ganjil ya di. nek genep kenapa kurang lepas oh nek genep kurang luwes aja pemanen papat ora ketua setunggal ra lepas ana 5 ora genep lepas to nggih wae ngono kuwi akhirnya ana 6 ora lepas nggih nek pitu wae kuwi ada ceritane ngono nggih terus nek napa niku alat musiknya gamelane niku napa mawon terdiri dari napa ya nek sing oncet enceling oncelong Pungcur nggih ya bedhug bendhe loro nggih ya terus kendang nggih apa menake Gempur. gempur ono bendhe gong loro bendhe loro kendang sing Pungcur nek bentene kalih sik bedhug jaranan napa ya jaranan ya gamelan sing kae gamelane katelu saron telu oh sarone 3 koyo anu kenong nggih kenong ae nek iso sepangkon luwih apik oh berarti bedane berarti nek sik jaran kepang gamelane niku luwih lengkap Mbak sing anu ketimbang si
sing kreasi sing lengkap. Nek jaran kepang biyen yang bendhe loro, kendang, terus angklung. Oh, sing saiki nang Purworejo dadi Angklung. Nek napa niki gerakane niku sami mawon apa mboten? Ya beda-beda. Encleng sik pungjur kali sik Kreasi. kreasi. Ayo beda Benten. aja, beda. Ah niku Nek sing pungjur ke tasik anu Jawa, tarik klasik. tasik tarik Jawa. Nggih. Jaman biyen Sampai nek sing tiba lho, Cik. kreasi kira men beksa Seperti tipe joget sih. antane kalangi nantang model anyar. Nggih, penari nang TV-TV. Kayak ngono. Kuwi tekane yo mengalalasan yo dadi nek sing nek anu kowe sing kreasine kowe. Joget dulu ramu sak sehari kadang terus langsung dadi, setrum rada dadi. Nek jamane biyen kayak aku sing ngalami pungjur. Kono harus tekan antane kadang 0 tekan titik. Terakhir gue ora dadi manut-manut to ora ana setrum rumah ora ana. Yo asli apik tekan Lampung Jogete. Ya kena ditonton biyen tenan. niku pirang jam nek anu di durasi. Yo pokoke paling ora ya 3 jam. Paling ora 3 jam. Sak babak. Ngurung perange. Oh ngeten perange. Ana perange prapatan ya kembang-kembang ya. Piye ora ngono kalah jujur. Buku, Cik. Kaya Berarti niku kebagan. sesine enten napa mawon? Sesine niku enten napa? Sesi tariane kados perange teng. Ayo ana nggo pedang kae lho, pedang to wilang semene pedang. Berarti sing pertama niku medal terus Sedharis. Ya. terus Joget. langsung juga nek pun sekap terus napa? Ayo Perang. Perang. perang ramun juga terus paro Niku perang pun mendem apa dereng? burung burung. Ayo sikile yang perang lho mendem nek mendem lebar perang wis ora iso. Wis ra kelingan. Oh, berarti sambune perang sekap terus Kowe paling anu kek dibeli ngono anu saka kendrange saka panitia kendang kuwi ora dadak ndadek mabukake apa ora. Nah dimabuke gamelane ora gamane disesekake iso bingung to wong mabuk. Engko ada sebar kembang to nek kecedan. Cedhane pecul. Undang duit. Ngundang demit to carane. Pecut. pecut. Jaman biyen Pecut. Ceten. Ten. pecut dan Iya, mungkin ceten. Pecut. Ten. THN. Nek napa? Saderenge meh meh apa? Meh tampil ngoten niku ndek dispekaken apa mboten niku? Jaran kepange. iya jadi amane kuwi. Yen wis tau ana ya nyerbeng ngene iki ngon jandelan kuwi jamane nek tak konang Mbak Saman. Ora kowe duwe surat diberikan barang Mbak Saman terus diberikan. Niku sertifikate saking Dinas Kebudayaan. Kebudayaan. Ini Nah, kata terkenang unggul. Ora sing anyarang iki ngetekan campur kreasi iki. Dadi gampangane iki izin sing kabupaten Iya, wis iya. ana ya di. Oh wis iya. Tapi ra mikirne do gak ngurus. Tahu ora bantuan. Apa malah? Terus iki napa? Atribut niku napa Mas? Seragam. Seragam. Ngangge topeng bareng napa? Oh, kan Oh, pokoknya. nah niku napa mawon, Pak? Ya topengnya lu pernah perlu. Topeng. Telu niku napa mawon? Jenenge lali ya. Ini sudah bubur. Topeng gede celek-celek ngono lah topengnya telu. Ini paling bubur enak makan.
Dari bang. Njuk Mau tuh es tuh utama ini. jenenge pentul apa? Jer, pentul jer. Njuk kae sing pakai butuh kae. Kita ini jadi pentul ya. Nah iya. Melu kan. Iki sandangane yo lancar. Lancar sing topeng-topeng. Nek iki Ikat polo, Nggih. polo. Ning jatilane polo. intingan barang Nang kelintingannya nang jarane ada kan. Nek nang batasanane. Jarang sih kalau Sekelas geruk saiki model iki nah saiki. Ning jan ra ono. sih. Pecan kudune murah apa deh? niku sik ngagem topeng iku standar yang pitu misal ngagem topeng standar Boten dhewe. Nek wong pitu iki nggo polo. Kayak permen ngati Oh, piye iya. kan? Nek sing nganu ketuane ketelu kowe sing topeng telu kowe carane wong angon njaba ngono. oh, berarti Kowe siji pemain meneh, kowe jenenge pemain ngono nek dhewe-dhewe jenenge. Pemain inti karo pemain apa ya ngaran? Tambahan. Tambahan. Nang lemahe ora saka ngarep jadi ya. Ora yo padha. Ayo ora pangarep ora teko sak saya teko waten jedul ngono. enten barungane napa mboten nggih tak inseling Ora ono. Jane perlu wae ape nek ono. Mangkene ora ono ya. Ini kan ya. Setara oke gitu ya. Cipring. Selekung ya. terus Makan nasi ya, Dek. Makan air, makan nasi enggak? Ada makan oh nasi iya enggak? nek inseling berarti teng mriki petase nek misal meh mati desa tok Mbak Dan mesti kadang wong tanggane karo wong sunatan Sunatan. pengen nanggap kadang wong mantenan kepengin gilir iki carane giliran per jipon mulai delenggo wong pamane biayane pira kuwi delenggo wong 5 apa wong 7 ngono sak tahun iki nang arep kono kecuali kembali desa nanti kelompok kono ngilike iki dibayani wong kono ane kene iku dibayani wong kene biayane swadaya cara-carane. royong Tahan sawah lah. nang sawalan kudu dienggo nang tuan Tahun baruan. pas men kan juga tri apa mungkin tak nek mana desa nang ngerti desa sing butuh iki mbayane desa nek sing person-person kuwi wis gilirane bayane kok wadane dhewe-dhewe Nah, yang persen itu enggak tetap injilnya tetap main di nek sana. yo main antara niti nang kecamatan kita tuh punya itu main macam biyen polisi ning kedapen wis anggota gue udah kedapen ada jalan rokok Bejana lah tuh. Ini orang dari kesalahan. napa niki gerak-gerakane niku enten maknane napa mboten nggih Mbak jane ki wonten ning angel lah sing nyejarake Islami lali barang termasuk generasi penerus. teko kan Saya kira untuk kreasi jadi. ngono model jane kemudian ana pakeme critane ngono sing ngomong Donorejo nek gelem jenenge gelem nang Donorejo saya resik oh Ayo bang wis nono. ya coba kita yang ketemu ngana ngana ada lomba sama Dan harus jalan plan di men sekolah Donorejo bener saya pasarnya bisa pasar bener saya mau kayak awal dari bablas nganan arah seklawan. oh nggih Arah Suklaman. cepak kita anu siji nek ae sing penting ngomong pandang Sopo to
Diono. Pak Diono to. Pak Diono. Diono. Pak Diono gitu. Wis, Berarti niku enceling iki lanang tok apa Ono wedok jogete dhewe-dhewe. wow, tumpah. Nah, sing wedok jogete ya kaya kreasi nganggo beksa. Ini vitamin enggak? Sing wedok. Ini vitamin enggak? Nah, sing lanang ora ngono. Kenapa kok enggak? Dhewe jogete. Nah, kowe dijenengi enceling iki kayak mergo klintingane muni cering-cering ngono ya. Biar-biar iki kaya Enceling. wis dadi enceling kan. Enceling. Berarti nek tekan sakniki iki generasi kepinten nek ning Telaga Gede. Yo kalau kuat maksudnya tekan sami galu, tekan Donojo mlaku mbiyen. Sami galu mlaku. Ajarin dia. Hah? Kita enak ning kene iki nek Mbak Dewi wis ana yang gerpeng telu ya, Dik. Dijak nang kene. Limo. Limo jat karo ngasih polsek kaya ngono bola-bali nang riko terus. Barang ketuaane aku ngono polsek iku. Bola-bali patukane kono ora sejene kok. Nek napa niki enceling kali napa sih jenis kreasi. Nah itu kan sik terkenal malah sik kreasi kan. Dan aku kinten-kinten faktorin napa nggih Pak? Yo faktornya anu to Mas, generasi apa? Udah. Terus saiki kan senenge sing Kreasi ya, Mbak. generasi yang ngomong biyen kan piye ya carane kan isih ming Ngerti ini ya pomjur ya sambangane Mbak. saiki kan mulai ana jogetan saka ngendi kan mulai dipadukan. Jadi kan jadi kreasi itu mergo ana perpaduan dari jogetan sing ono sing kono. Terus ya aslinya terus malah kalah ya Pak. Nah, Sing asline punah. Punah. biasa ta karena jenenge kacang ini enggak lancar ngomong. Iya. Punah. Punah tuh. Tapi nek teng mriki tasih enten maksudnya generasi penerus Mungkin tiap minggu kita itu diundang ini kita mau ya tamu ora. Bisa generasi sekarang. Ini yang model kreasi. nek sakniki se kreasi niki berarti. Nggih. Monggo nang mana kene. Nek jaluk pindah kono pindah tak gigit. Blok pulang latar kepenak ora njaluk pindah kono pindah wae. Wong lingkungan kene ya seneng kan orang diben. Ate kan jam 2 ya jam. Glang-gling. Jam 2 bengi. Ayo iya kok ngisu kok tenan turu yo angel. Kena disawang meneh ngono lek cetonge. Menah. Terus tiru. Menah. Nek infling niku enten pas ngiring niku enten napa niku lagu-lagune Kak. Nepake nang awak dhewe. Biasane Nek napa wong tetanggane rasa digawean lah. Gelem nggoni ya. Napa mangko nomor napa? oh enggak sami kados napa lengger misal nek lengger kan iku enten cutang walas sami mawon berarti Padha nek karo ndelala kan padha ngrepes nabuk.
anjaluk lagu apa ngono kae dituruti karo sindene sak ana sindene Pak. Yo. Apa Yo nek kene iki manut Mas. Arek kekeluargaan yo manut, arek lewat jalur hukum yo manut ngono wae. Ya kok malah salah iki sithik ora omong karo mantul. Ora nek sing jenenge piyai sepuh wis 90-an ki wis ora iso dicekel omonge Mas. Sing cetha iki. Wis